rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya aku lho. Apane iki lho? Tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cili. Ijo-ijo. Selera ya dewe-dewe. Ya kan ketoke iki nek gedhe ini kan empuk. Kok cili ya lincah arep gedhe bikan yo. Ya nek ngene dikekep ngono kaya balung tok ngono lho. Aku dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Bener. Iya. Katekke. Ampun wonten niku. Tiru mbah sih iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Ji iso lurus, Pak. Tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Mas Kimpel ijen ngerti aku nek pargo iki marai wutah malah di pargo terus mae kok ya opo ngerti ta kremenane iki sing kepiye. Ah iya lah untung aku madhep rono nek madhep rono sodako gundulmu kuwi padake sodako. Thank you.
matur sembah nuwun. Iya, Mak. Alhamdulillah ya, Nduk, awake dhewe mbeng iki nglanjutke utawa ngayahi gati ana ing tlatah Mbibis, ya iki Laladan Mbibis RT 05 Bangun Jiwa Kasihan Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya. Uga Indonesia Raya. Ya alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing ngersane. Ya iki ana ngersane daleme Bapak Sugiman utawa Simbah Gombloh. Iya. Ati carane ya iki dalam rangka nggih menika ambalawarsa panjenenganipun Mbah Gombloh utawi Bapak Sugiman ingkang kaping 71. Iya. 71. Ya. Dalu punika kanthi nggih menika sedaya waranggana komplit kru wiyaga penabuh ugi menika peralatan gongso kalian ringgit sampun saking mriki son ugi sampun saking mriki alhamdulillah alate pancen kepenak ya ringgite apik-apik kabeh ya wayang yoces ya ringgit ngayojan menika sedaya prada ya prada mas prada gajah kula saking menika alhamdulillah saestu dalu punika kepethuk pinanggih kalian wayang-wayang yang hebat wayang ampuh sedaya ya kagunganipun kagunganipun Mas Poleng mbah ya gongsone ya kepenak kepenak larasane mapan ya wajan pancen kepenak tenan ya gongso ngayojan gongsone ngayojan ya nderek mangyu bagyo awit sampun laman nggih menika mengeti ambal warsa menjaripun Simbah Gombloh ing kaping 71. Mugi-mugi anggenipun tambah sepuh, tambah sansaya pinaringan sehat rahayu wilujeng, tambah sansaya semeleh manahipun anggenipun ngemong putra wayah tutuk ngantos benjang ingkang dipun tetaken. Ya. Ora ana sing ngerteni. Ya. Muga-muga ya tansah pinaringan gangsar wilujeng. Sehat waras anggone ngupati pangupa jiwa tutuk nggone momong putra lan wayah ya amin ya alhamdulillah dalu punika dipun rawi menyanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya sing tek rikala semana tanggal 22 Januari aku isih eling heeh 2022 ya awake dhewe ditimbali karo panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat supaya ne gladi manuh ana ing pendopo yuto negaran ya alhamdulillah jaman semono luar biasa dadi pengalaman emas sing tak akan pernah terlupakan nganti selawase urip. Iya pancen bener ngono. Alhamdulillah dalu punika ugi bapa DPRD menjaripun Pak Bibit ugi rawuh ya Bapak DPR Bapak Sabto Saroyo ugi rawuh Bapak Kepala Sekolah SMKI biarpun Bapak Karjan ugi rawuh ya ugi dosen pedalangan SMKI biarpun Bapak Gunawan ya ugi wonten dosen pedalangan biarpun Bapak Kasim ya ugi wonten dosen saking Institut Seni Indonesia biarpun Bapak Haryanto ya matur sembah nuwun ugi wonten ing lurah biarpun Bapak Lurah Bangun Jiwa biarpun Bapak Parjo ST ya matur sembah nuwun dalu punika pareng sedaya amberkahi Adi Coro tanpa gelaran ringgit purwo kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Sugiman menipun Mbah Gombloh kula nuwun marang ngersanipun wonten ngersanipun Sanggyo Para Marga ing tlatah Mbibis RT 5 Bangun Jiwa Kasihan Bantul ya nderek gladi wanuh nggih sedaya rencang-rencang kula ingkang wonten ing mriki menika nggih wonten ingkang kerep payonten mriki ya kene iki ya pancen was luar biasa ya Bantul iki apa sing ora maju keseniane. Lah ya mulo kuwi. Iya. Dalu punika dipun sengkuyung, dipun berkahi dening nggih menika sepisan wonten jalipun Mbah Sehana. Iya. Mbah Mu Sehana. Iya. Iki rawuh mrene ditimbali, iya diundang kaya. Karo ana panjenengane diderekke karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa, ora ngono. Di sepati kemawon monggo Mbah Sehono, Pak Disehono kalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin mawi metaraman kemawon Mas. Todok, todok. Oh, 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 oh.
Jeng Dalu Pak Desehono. Nggih, Uli Jeng Dalu. Nggih, alhamdulillah. Wah, pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, sami-sami wong kula ya kanggo putih kula nggih pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula lajeng. Saya rene saya muda. Iya. Ha nggih. Suwira petok ki tambah nom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nangge. Iki tambah dagelan neh iki. Pokoke anggere vitamine kuat niku. Nggih. Nggih. Sampeyan nek sehat to? Alhamdulillah pangestu niku. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Sing dalu. Adik cange dari Mbo. Nggih, wilujeng dalu sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin. Sing disuwun ngoten niku. Ya yo no. Nek baku kuwi kok dedhe takeh nek ora sehat yo susah. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur diteoke. Sehat waras, sehat to duit oke nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat de duit. Lah, rasa. Ola nggih. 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 Pokoke nek bahagia niku mesti waras. Anjing. Nggih. Ya obate wong lara iki anggere bahagia mari. Ha nggih. Wis pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok taten iki bahagia ora ya tetep lemu ya Tin. Ya apa? Ha iya. Ngopo kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Ha nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Kok dibagi-bagi ngoten ya piye? Ha iya. Ha iya. Tegese dibagekke. Padake sapi. Ya ora sing sapi dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Napa? Tenah aku angon terus. Lah kaya wis rege pangan. Wilih sing dalu Mbak Tating. Injih sing dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gomblo. Gomblo. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Wek kok enom banget. Ya jek 6 17. 17. 17. Heeh. Kok aku mau foto wonge wis putek petak kabeh ya rambute. Petak piye to? Petak. Lah iya. Kok petak? Mosok kaya ngono 17. 17. Heeh. 17 ta. Jenengan pinten? Lah nek aku ki agek 15. 51 ya. 15. Berarti umurmu seprapat le. Ya cah rong umur nek. Nggih, nderek tetunggo kagem Mbah Gomblo, mugi panjang yuswa. Tutuk kanggenipun momong anak putu. Putu wayah. Nggih. Putu wayah. Panjang umur yo barokahi. Nggih. Rejeki ini saya lancar nggih. Undang Mas Yusuf. Mas Yusuf nggih. Rek rasake turah duite ya. Lho ya. Mbah Gomblo iki. Yo Mbah Gomblo iki ya dodol gamelan. Oh, mulane. Produksi. Produksi. Produksi gamelan. Ayo tau tumbas. Yo kerep, kerep. Aku nek karo kerep berarti gamelanmu akeh yo. Ya akeh, gamelan sing ting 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 ngono. Nganggo pencen ngono kuwi dolanane ki Yusuf nek ting ting ting. Nek karo Mbah Gomblo niku wis kepadha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu, wis kerep mawuh, wis kerep nganti wis kenal kene. Ya wis dianggep anak dhewe ngono wae lah. Heeh. Lah yo kuwi aja. Kayak ora usah dipikir, kuwi ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo, malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi ya. Gong gedhe kuwi. Ayo. Nek kowe iki gayore wae, nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicempelke kok kempul. Maksudlah. Sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora parek ngono lho. Sugeng rawuh Gusti. Pak Lurah nggih rawuh. Rawuh wonten mriki, pokoke undangane Mbah Gomblo iki ra ben-ben. Walah undangane. Iya. Tadine aku iki kok Mbah iki kira meng ulang tahun to kok dadi ngundang sakmono kae iki iki. Sesuk nek mantu ya piye aku. Kowe kulino dek ora ulang tahun nek biyen ulangan umum dadi koncone dudahe kabeh. Nggih, Mbah Bila nek wau wonten napa nggih? Nggih, kathah sampeyan. Mandat popo ning arep ya. Menika Mbah Gomblo badhe potong kuwe. Oh, nggih. Semangga. Dipun dongakaken sareng-sareng. Nggih, dongake sareng-sareng. Lho, kok sing metu wedang? Orang Mbah kuwi nek nggih ditokke Mbah. Nggih, wonten pundi, Mbah? Cobi. Saka kono. Monggo. Potong wedang apa piye iki?
Otong wedang ngari separo. Nggih. Mbah Gomblo, nggih. Nggih, Mbak Menawi dipun sepoti, Mas. Nggih, Mbah Gomblo. Ah, enggak, sepati kanca-kanca. Mbah Gomblo ki mbah sapa to? Sugiman. Sugiman. Lah, aku kenal e Gomblo ora. Lah iya nek kowe pancen Mbah Sugiman Gita Siswoyo. Nggih, menika naminipun tapi kondange terkenale Mbah Gomblo. Nganten. Nggih. Kian serabungnya oke jadi kabeh tamu ku disalami jadi munggah sesok-esok lagi penontonnya ya salaman foto salaman foto foto salaman foto wah jangan jembar serabungnya mereka jembar rezeki nih karo ya iklan gamelan barang ini kok monggo mbak iki sing umurnya 17 tahun pitulas tahun yang wis pitulas masih timur banget. Rumah saku saya num. Wes indian yo salami kabeh. Lah iya. Lah yo pitulas kaya. Pokoke iki isih jos. Yo lah. Segeng dalu Mbah Gomblo. Jeneng menika ulang tahun ingkang kaping 17. Diwane. Mau nang kono nang jero muni tak takoni ulang tahun sing kepira ya, Mbah? 17 basaan saiki nang dhuwur panggung rawani muni ngono. Ya wis dituruti wong. Mboten Gusti menika. Mboten napa-napa. Mangke mantep dikumbah nang rene kembali. Ya iki tiup lilin, Mbah. Nggih, Mbah. Gaga. Napa saderenge tiup lilin nek enten ngendikan napa monggo. Nggih. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mateng resane pun Gusti Tiyutan yang rat kula kula hormati lan dumateng sumateng anipun Bapak Kadhani guru anapa sekolah SMKI ngak kula hormati menika kula matur nuwun sanget pun rawuhi kalih napa rombonganipun Bapak Adik Angsor anu Yusuf Angsor sak rombongan Yusuf Angsar dan rombongan kelompok turun sangat wonten ing mriki kelompok saged maringi napa-napa menawi menawi antuk nggih. Nyuwun maaf wonten yang penyangane ampun ampun do grenengan. Mboten. Niki mangke lan ning ngene kuwi ana majeng beto kempul mangke nggih saged ning kempul wesi. Ah ya ora. Saged kula ngaten niku. Nek munggah panggung kok isinane nek dolan jane kendelir elok ya. Lah kalau perkewa kalian ini gitu kan anjir kok paling masih kumbah lagi anjir boten jenengan ya biasanya ya kalau keluar ya ngelek-elek ya boten ya boten kata-kata angin kematur anjir mampun ten rebat cekap kemawon bapak lihat tempat keluar angin keluar nanggapin sedaya penonton dan perawas sedaya nyepang pun ten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gimana menika tiup lilin nggih monggo. Dipun iki tak gawake kok ling ngayal temen lho. Lah kok njur ngono. Lah wong luar digawake mikir malah dulunge sinden dhewe ra ya. Ya wis tuwa rasane. Eh ora ngono. Tiup lilin ya. Potong kue. Iki HP-ne salah ki ora nek ilang.
galak banget kowe iki. Aduh titipke Mbak Tatin bahaya. Dumai saya 17 tahun tok ureng-ureng. Lah iki kok delok unyil to Mbak, Mbak? Dolanane. Wis tuwa kok delok unyil bareng. Sopo? Iki lho HP-ne. Oh, berarti aku ngirimi tekan. Eh, alah. Iya. Duh. Oh, dadi opo itu siji wong rotine alot. Nggih menika sampun. Iya. Panjang umur nggih, Mbah. Nggih, murah rejeki. Amin. Mas Jiso menika nyuwun izin, menika Mbak Sarah menika rak putranipun Mbah Kumlo menika sekolah wonten SMKI menika nembe sinau ajeng derek latihan nembang. Wow, jek monggo. Oh, sae. Sae ngono. Luar biasa. Sik nyepet ra apa-apa, Mbak. Wah, kok kleru HP-ne bapak marepot. Sing sedul unyil kuwi mau. Nggih. Mbak Sarah, nyu arep nembang apa ki omong karo piyagone kene, yo. HP-ne. Malah grenengan. HP. Piye sih? Oh iya. Oh beda HP. Ya omong-omongan sik karo tak goleke kene. Apa lagune apa? Bapak anak padha wae. Lagune apa? Apa lagune apa? Lewung, lewung kanca-kanca. Oh, lewung. Wis. Wae urung-urung wis lewung. Arep dadi dise kaya. Langsung seragen kene napa? Sabar nggih. Arep model langgam apa seragenan apa jatel apa sido rek iki? Apa gedruk? Gedruk. Apa anu wae tabu cangkem? Eh, cangkeme sapa? Eh? Cangkeme sapa? Wah, apik lah cangkemku. Alon apa cepet? Ya omong karo piyagane Mas Yusuf iki lho. Mas piyagan iki Yusuf Ansor Laras. Ansor Laras. Mas nyuwun diringi ngono. Alon apa cepet? Sing alon apa sing cepet? Sing alon mawon. Sing alon, Mas. Iki lho kalih penjahit pong iki lho sing bagus dhewe iki kok. Mas alon, Mas. Wis wong tuwa. Pelan-pelan, Mas. Nggih niki, Mas. Yuk. Heeh, ayo. Ayo. Laton gayeng yo. Hei. Ya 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 hey Oh,
danti-danti. Oh, lali kok waca kudu kliwung mana? Cete ayang to. Ya. Suweng kon kunggo. Oh, bareng to. Heeh. Datak bareng ya. Iya, iya. Sabda Palingga. Cintane ya yo ngeling-eling yo coba dhewe rawani ya nek jomo karo aku rasa dulu mau sing rante untu meng griseni yo wah geli yo sabda Saroh, Sarah. Jare main Saroh. Lah kan nek ning SMK Sarah. Wolah, ora gelem diundang Saroh.
Cik Mbak Sarah, matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Nyapane bapakmu? Melu ngregengke ulang tahunnya bapak. Ya, nggo kado. Aja kaya bapakmu ya. Kok aja kaya bapakne sukses dodol gamelan. Iya, gamelan. Mesti nek untuk itu enggak apa-apa, tapi untuk yang lainnya. Oh, sing ala-ala. Oh, iki mau ndamu lilene ya luput. Bul kok. Metu ngiringan nang ngene. Niko sampun Mas Iso. Nggih. Ha nggih, mpun. Enten niki saking pamurutan saking Dewek. Oh, nggih, napa? Assalamualaikum katur Mas Dasak Kru, kula saking anggota Mas Dagalovers. Korwil Temanggung, Kedawung, Slamet, Ramlan. Nyuwun bawa ngimpi ingkang nyekar di Mega kagem sederek-derek. Kula Mas Dagalover mugi sehat selalu, transfer 1000. Sukses selalu Mas Dalang, nyuwun ninggal katresnan saking kula bakule es kocok alpukat kalian durian Timur Bangju Kalurahan Bangun Jiwa 100 meter lor dalan. Ya, warga Nglebak ingkang bermukim wonten ing padukuan Petung Kaliasem nggih. Iki bakule es kocok. Es apa? Apa? Es kocok iseng kaya ngapa aku rung tau jajal. Ambo aku ora ngerti. Piye Mbah es kocok, Mbah? Lah takon aku nek basa es kuwi. Piye es kocok iki sing piye? Modele. Tegese nek nang gelas. Iki dadak dudak. Heeh. Nek gandeng kuwi nang plastik. Kuwi le ngudak kok dia kocok-kocok ngono kuwi. Nek nek plastike jebol. Ha nyeproti kowe. Piye ta? Si Mbah. Menika nggih wonten Mas ya saking niku. Sik kuwi amplop. Ki enten ya niki enten. Dari warga Dusun Pulo Gunurejo Lendah Kulon Progo. Wah aduh. Mohon maaf bila waktu pentas di Dusun Pulo Mas Yusuf beserta rombongan kami wah luar biasa kok weh matur sembah nuwun. Minta langgam Kodang Kuning. Terus niki dari Bapak Haji Saidi Fajar Surya minta lagu Podang Kuning Mbak Elisa lajeng Kembang Rawe Mbak Tatin nggih digabungke kalih request saking sederek Gulurejo kula wau nggih matur nuwun Podang Kuning telas mpun niki nenggo sing nunggu liyane terus disambung niki dalu niki ra panjenengane Gusti Bendoro e ugi rawuh to rawuh kersane berkahi supados tindak dateng panggung arep. Oh, nggih Allah Gusti. Ugi kersa nggih. Kersa. Weh, go Gusti. Ben goce kali Mbak Tatin kersane. Lau sampun neten wingking jan. Ya ditutuke ning dhuwur kok. Ha iya. Gusti monggo. Monggo Gusti. Ya. Dereke karo Ikernan Om Wiji alhamdulillah dalu niki sing dalu Gusti nunggone adine Wiji. Oh lah nggih ning kene Gusti agak ke sini biar nggih monggo Gusti kono rasa mendek-mendek banget aku yo nek karo Gusti kan yo yo nek rasa wae wah dan kula pun dangu jane kepengin sungkem kali nggih panjenengan nggih
Saplok e laris. Seneng laris. Alhamdulillah. Njih nyuwun gungan apa seserpan support kagem rencang-rencang sedaya. Iya. Matur nuwun. Nggih. Kagem ta gomblo. Nggih. Naturaken kasugengan kala krami sampun yuswa 70 setunggal. Setunggal. Nggih. Mugi-mugi tansah panjang yuswa, sehat, bahagia, sejahtera. Amin. Wis pokoke komplit. Nggih. Menika sampun napa dangu anggen kula nggih. Napa kempal kalan Mbah Gomblo kalan rayinipun. Nggih. Menika rumiyin kula wonten Dinas Kebudayaan yambaipun setor gamelan. Nggih. Alhamdulillah selamat mboten-mboten menapa. Nggih. Matur nuwun Mbah Gomblo kalian Mas sapa? Kula adine. Oh, Mas Anu adike. Poliman. Oh, kliwat. Bambang to. Nggih. Wah, alhamdulillah diberkahi. Nuwun lan ugi donga kagem Mas Yusuf nggih. Lan iki kanca-kanca lan ndi gurune iki? Gurune ramel iki. Gurune sira? Gurune kono. Niku ngasto drum. Oh, oh kae. Mulane sakala gurune Mas Yusuf. Biyen tanggal 22 tahun 2022. 22. Lha ya deg-degan ya. Wah, kok gak. Nggih. Ngisini-sini pokoke lakonnya tak tak kan delok anu Mas Eno wis pokoke kaya Mas Eno kae. Alhamdulillah ya ngrejekeni tekan sak niki wis PYPY matur sembah nuwun sangat. Wah, estu luar biasa pengaruhipun tumrap kula sak rencang menika luar biasa. Saestu perkembangan menika sedaya sangat napa nggih? Mudah dipun cakup kalian rencang-rencang menika mboten wonten alangan. Aja lali sinau. Nggih, matur sembahan sangat. Ujian to iki. Las telu to. Nggih. Ora apa ya PJ. Mboten ngene kula mboten. Iki yange sik endi yange? Nah. Mesti sik pojok piyambak. Pojok piyambak. Sing ngono iki Gus Mega. Kula mboten ajeng ngenalke. Wis ora aneh-aneh urung wancahe. Nggih. Aku durung kowe. Nggih. Oh. Nek engko namung kagem marai ingin. Ayo mangkat. Gusti kalian kula menak, kula mung kemawon kaya. Waduh. Ngopo? Kula anggrek wonten tatin keris kula ubah dhewe. Keris sing pundi? Wingking niki, Mas. Oh lah. Ayo ra pareng. Nggih. Ya mugi-mugi dalem nika Pak Yusuf lampahkan saged sae amin saged murakabi dumateng masyarakat mriki lan ugi Mbah Gomblo nggih ugi amin ugi ndongaaken panjang yuswanipun amin wis ora sare kore-kore abi meneh Mbah wis tuwa kaping sampun kaping pinten wah pun bola-bali nek ngono meng ora digawa mulih eh mengen-mengen ini mengen itu yang mentes mulan ketanggur gusti kue badar kabe ayo ini kata singatan mawon ngatur kula mungkin-mungkin ini ke nderek tatin kali Mbak Elisa iya aja jejak saru iya buatan malah kula yang sok mancing ini kok kan gak rusak dalangnya lagi kue besoknya zaman Mas Eno omongane ra karuan nggih. Aku lamun ngantos isin kok Gusti. Nggih. Nggih kados ngaten mawon kula sepindah malih ndongaaken Mas Yusuf lan ugi Mbah Gomblo. Nggih. Kasana sawet pulang taun 71 Mbah Gomblo. 17 deleng-eleng wis tuwa. 17 rasa reko-reko. Ya pun anak tengkutu bagus banget ini. Le ngempul ya sah nom nom bae rasa melu ngempul. Nah, kempulnya ben digotatin. Nah.
Arek kremenane lak ngono Gusti. Ngene kok terus anu napa jeneng? Mbah goblok kok simpingane kok Ki Anjing Kiai Simo. Sing perunggu nang ndi, Mbah? Tonggo rabi meneh kok piye? Mboten napa-napa. Jee, matur sembahyang. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi kanca-kanca ingkang dados wiyaga, mugi kanca-kanca saking Pesinden sampun ngantos gadah sesakit. Amin. Napa nggih? Nggih, amin. Mboten sesakit jeleh. Nggih, matur sembahyang. Anggere dalange nyebai aja jeleh, kabeh nyebai lho. Mboten nek apik. Pokoke sinau terus. Nggih. Nggih, untuk pengalaman. Amin amin matur sembahyang. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembahyang nuwun. Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhanika. Wah luar biasa iya. Iki bengi iki ya bejerane iki Bambang Wijinugroho uga rawuh. Aku arep balas dendam. Aja nglalekke karo penggemar. Lha nggih. Wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh. Oh lha nggih. Sedaya menika. Tanpa penggemar ada di apa ya to? Heeh nggih. Leres iya. Mungkin kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya. Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Ra iso. Ayo usia. Aku ora iso kok. Makane. Iya. Ya lho niki Pak Bambang Wiji rapa? Di Sugeng Dalu apa ta karo Pak Bambang Wiji ki ngopo ta? Aku dhisikno wilatuk teko. Jaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Heeh. Di timbali kon munggah, ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh, isin lah. Isin lah. Gentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, ka iki cah cilik ning anu lho, dalang iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi ka iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi ka cilik oh ya ora urus ya jebul. Kula menika nyendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran. Oh, digatekke. Ampun ngoten niku. Tiru Mbah Syekh iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Ji iso lurus, Pak. Eh, tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Di bawah. Ki menika wae dawuh napa? Mas Jah. Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersaken nika kembang rawe dipundhangdutaken Mbak Tatin kan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo. Iya. Pun aturaken kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat Bapak Amhari Kepala Sekolah SMKI Yogya, ya Bapak Haryanto dosen ISI Yogya. Nggih, mun di sendikan iki mawon, ya ajeng sing pundi riyen? Ndi sa? Podhang kune ngenten. Diarek, yang pakai bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun? Ayo ana niki podhang kuning niki wis podhang kuning. Sing kuring kathah. Podhang kuning. Nggih. Kula napa Mbak Tatin? Nggih, kali-kali ya. Kali-kali ya. Ayo ben yo kecentok manuk ta ya. Podhang. Rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cili. Ijo ijo. Selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketoke iki nek gedhe ini kan empuk ngono lho. Kok nek cilik ya lincah arep gedhebikan yo. Ya nek nganek dikekep ngono kayae balung tok ngono lho. Ha gue dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Bener. Iya.
Iya, ini kan podang kuning. Podang kuning, ini bawah nih, sekeng sinten rian pingsut. Pingsut, coro Jepang po Indonesia, aku rasa. Bebas. Pingsut toh, tak diwakil ke? Iya. Iki kono kene kene rake tok ya cara Indonesia gajah ro gajah beso gajah ro manungso menang aku kowe kalah sike iya Mbak Elisa se Mbak Elisa kok ya cilik to sa kowe iki ayo ning ngene iki saiki jamane seneng sing dos sing set sing set ngene lho nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng Romega nek senenge ro bu yoga ha abi lho tergantung dari yang relatif nek Gusti ini yang milih aku sok tau dan ya tak Gusti oh mantap jadi kan boten milih gue loh Gusti boten ya ngene-ngene menang aja Gusti mah milih Elisa porang orang peti sampun Gusti ampun tatin wah kebak gajah kok iya enggak Mbak Elisa nadyan wujude mung peksi ora kowe mau to siji-siji siji-siji ya akewetaline dok. Heeh. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wujute mung peksi agawe taline bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Halus manis tur merak ati. Lah kene ya iso. Ya, polos, lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti oh. Lah karang kene wis ora. Wis ra ono untune jek kon gregel. Nah iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu lah. Heh. Untu palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boang. Untu apa, Tin? Kayak kalau dong. Saya ngomong udah aku lho penontone. Nah, untu ondo kowe le menek. Lah? Iya, ha. Lah terus areng apa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wes winggon kung lana. Goleki. Goleki. Siborang. Siborang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku iki gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok nangis roh kita. Tatine agek kebak masalah tok kisruh. Apa to, Mbak? Ora ya. Ora to? Ora. Ha ya ngene iki kudu dilalekne. Slow. Slow. Harus profesional. Heeh. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Cece dong. Iya, tak. Angeran dhe untu ya. Lah ya ngomong V kok W, profesional, profesional. Profesional ya ta ya. Jenar. Ipo. Ipo bunga enga. Tiku nyanding bisa dati tombo ya monggo pun langgam we esok awan neng ora krasa luyuran anggolek saya mubeng mubeng miteranggol
keperangan. Orang menggunakan sang soyong dokra sumpranan di semikap dikane pedang kuning. Iya. Nggih menika wae nggih saking Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi digabung. Iya. Kembang rawe uga dikersake karo bendane Pak Haji Saidi, ora ngono. Mulane kuwi to. Iya. Cuk neh nggo anduk. Lah piye to? Lap-lap bae. Lah ya sumuke tenanan lho, sumuk banget ya. Maksud aku malah ro ngelapi dhewe ketmu. Lah ndi sing perlu dilapi, sing ndi tak lapane? Ora ngono kuwi, Tin. Ndi? Sing teles ndi? Ana Gusti. Alah Gusti ki ora apa-apa ya. Mboten ana Gusti. Sing ndi? Manut kowe ah. Hah? Atane bahagia. Halo, ora iso bahagia ki aku. Oh, gampang. Gampang piye? Bahagia ke kowe semono wis ah wis no heeh ini kene muni nah kowe jejer tatin terus ya sumuk gaji e ono kepribawan gaji dipanas panas sumuk ya ya ora apa-apa harus semangat semangat kok jelas ya sing marang semangat sumuk pak gombloh semangat ayo nggih mulane niku ki wau sing kembang rawe saking Mbah Gombloh. Kembang rawe. Haji Saidi, heeh. Nggih. Di sendikane. Saniki napa mangke? Mas esuk-esuk mboten napa-napa. Wau pamundutan ngimpi nggih wonten. Idola Mas Dalover Mbak Mega. Nggih. Amela niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Nggih. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh ayo yo tarik ana Mbak
Via men gatel wis. Lah iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki. Kok mbok gento piye lah. Iki ning dindi lho iki kaya tumo iki teng tlecek. Aku ning kono weruh ning kene weruh ning kene weruh kok ya tekan kene parah. Ya iki ya terkenal kok ya wis misuwur kok ya. Kok parabane mbak gento iki. Gento lho jak ngomong wis kalah gento kok nek karo iki. Oh atuh. Kalah kamu. Seseleh ayo ge buka. Wis ki kanca plekku aku mbien ja wis tau kenal. Aku ngenteni spot ki lho. Kanca-kanca ra bener sah. Jenengan wantun boten mbagekne niki. Heh? Wantun boten. Gondes, musuh gondes nek iki. Apa gondes? Apa, Mbah? Heh? Napa? Kowe donek Kelisa. Pripun? Ngendro ngono. Aku doneke gondes to. Oh. Ya wedi tenan aku. Ini gento iki gek karo gondes. Ngene iki. Nah. Apa ta iki ket wingi iki? Oh, du kuwi ya. Kawan Jaipong du sing kuwi. Ya Via iki lugu lho. Mbah se ana iki lugu lurus lho ora mbok apa-apa ke. Ora apa-apa Mbah. Ora meneng kok. Bu, paten ana sik ya. Bojoku nyetreming e. Hmm. Paten sik, heeh. Papa golek duit. Heeh. Iki kok etok-etok. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Bu. Ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng dalu Bu, matane mendelik sugeng dalu, Bu. Nanti nek mendelik aku yo nanti kaya sugeng dalu, Bu. Jebulane iki sing luwih galak ana ta. Lho, di atas langit masih ada langit. Mulane dalange yo tambah galak. Kamu kemana mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo kene dibledhekke langsung bablas. Apane sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Lah iki sinden keker potak ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok Mbok sapa? Kok padake aku Mbokmu apa piye? Mbak Mbok. Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mangan karo Elisa wae aja aku. Pripun, Mbak? Boten pripun-pripun. Niki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar mboten? Mboten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu niku. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur, dikaturake. Dikaturake. Katur piye? Kan nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyekar. Artine apa nek katur? Para pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Ada yang ngatur. Ayo rakarang. Enten pamundutan apa niki wau. Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenal sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Kiki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, saking Mojosari. Heh. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Apa kowe salahe ngono aku? Alah kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, Di. Nggih. Saking pundi daleme? Daleme. Los keng Patuk Gunung Kidul. Oh, Patuk. Patuk. Patuk siapa, Patuk? Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki niteh napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis apa Tosa apa? Kok Tosa? Keng apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh. Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh iya, syukur becosewu ya. Kayak iki tukar tambah. Heeh. Tambah. Pendek gagungan garwa dereng.
Lah purune pripun? Sampun apa dereng? Lah jane piye tenane kok malah ya, purune. Oh, kula iki. Nggih, kandhane wong Elisa iki ya rung duwe dadi. Ora iso niteni iki wis duwe bojo lan ora. Iki jane sinden apa kenek to iki jare? Lah napa to? Kaya lah aku takon di bojo apa urung? Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah kan Wonosari sambi pitu. Iya, ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang. Nek metu nglipar tupar. Nek metu jero tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Eh biasanya Elisa cok ngaruh ke orang-orang ke aku yang serti, aku yang seneng aneh membelasokanku jokar belasoknya udah apa? Udah apa sih? Yo dipinangkani apa nih mas? Kembang rawe oke ini susu 10.000 antik puno ya nanti dilongi 2.500 kembang rawe langsung saipong mas. Yeah.
saben cecer nyekel tangan bencur ngomong yo sampun matur nuwun. Nah iki kawan Saipong menang. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Ah iya. Le nget-ngetan iki lho le kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane bos. Tau dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Iya. Kok ya kenyataan. Iya. Iya. DPR sing direbut kewanen tenan kimpul. Iki agek pribadi tin bendo cerita sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine piyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, jeh. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, calun-calan. Iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru akeh do iso dhewe kok. Terus do menyang dhewe-dhewe. Sido arep apa ki jenenge? Nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah Sido. Oh iya. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan ya iki sisa-sisa sawal. Heeh, di serampat kene. Ya. Iya, kok serampat? Heeh. Ora apa-apa, diserampatke. Aja disepoti metaraman wae sing halus-halus. Wah, ya. Tok tok tok. Ayo sanggo ganteme ya. Sepindah sowan kula mriki namung nderek Mangayu Bagyo awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk nggih paring ana panjeneng yuswa. Ambi tuk anggenipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Kapan kali sanggem kula Gusti bareng rawuh. Nggih. Tajengipun kula namung kula Joko Nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Nggih, tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun di Yusuf menika kinarya tulodo mula upamane laris pesen pesenku ya Dik nggih pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan jaga kesehatan itu penting soalnya aku nonton jadwal sampean akeh banget siji jaga kesehatan sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah nggih aja nganti pedhot ning sekolah itu penting karena apa seorang dalang nek pendidikane dhuwur IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngenean iki keri sik mikir dadi.
Orsa. Nek ngoten niku ming kula nggih sepilih. Nggih, kaya kaya Mbak ngene iki ora usah dibengkali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku, Din. Iki ngantisipasi. Pripun? Aku ki memang mengantisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi iki. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup rawuhe dhewe ngono lho Din maksudku. Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lemayang setahun bisa nih ya enak kok. Wah, mboten nyatane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo njenengan. Aku iki ke Mas Sulis ke seksine Kang Ipung kuwi ya seksine. Aku iki dalang sing paling ora tahu ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok ngguyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Ning aku sing dirasani ngrep lho estu nggih. Di Yusuf. Nggih. Monggo panjenengan ya sir lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung iki, kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke menan. Ha, ra ngono. Sak mobil iki lha Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sta wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan ndi-ndi. Sebagai contoh, nak jenengan engko lulus sekolahe, syukur iso tekan kuliah, syukur iki Mbak Elisa. Nggih. Ini salah contoh, satu contoh. Nah, jane lelucu ki ra pati ya jane. Heeh. Nembange iki ya ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi iki? Aku ya bingung kok. Aku dhewe ki ya bingung. Aku ya bingung. Ah iya, kira-kira apa sing marahi ya? Ya karo pamirsa iki rak ya iso niteni. Dagelan kan ora aku to. Lah piye to, Mbak? Iki aku ngang sukrawro pon dalang karo rembuke iki mlipir-mlipir. Lah iya, aku ngerti. Lah kowe iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya, Pak. Oh, oh ngono. Oh, hiper kowe. Aku kaya ngono kelakuanmu. Hiper apa melu-melu iki? Lah kowe ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adi kae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Karo sedulur. Gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kaen. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau nih menggojek dadi temenanan. Sing penting jek kelingan utangku jek ta. Isih. Ora akhire lagi utang. Yo isane mirang-mirangke ya kena. Ya galak utang sinden ya. Ya ya ora apa-apa ya iki laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu kuya rukun. Sing disambati sapa riyan sedulur. Ya nek kudune iki. Nom yo nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Apa omong sok iki cangkem elek. Dadi lah nek kowe wis kelakuan. Wadi keluarga iki diumbar ngene iki wis biasa. Eh Nen aku ya ora apa-apa wong aku cara ndek izin kok. Aku le duwe duit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora ndek duwe. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Melu seneng agak grisi ya, moh pesan berikutnya kakek Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso kondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane oke. Godane oke. Arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku luwih angel meneh Linjogo. Nggih. Linjogo nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong sora blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabut umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki ki lho sing ngiwangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggap ben sedulur. Terus iki mbak-mbak waranggono iki ya yo diupeni. Ning maksude diupeni iku ora njuk terus. Wo mboten ngono. Aja kaya Mbah Siono.
Dopeni goreng omah. Dopeni go Bali. Mas Dopeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Tadi mong-mongan kuwe. Nggih. Ngeten nggih Mas Yuso. Matur sembahan. Monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angel njogo nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan kemauan dikandani prihatin gampang tekani dhuwur ning le angel njogo nggih nggih sing ngrokok ya keparang pinarak gubu kula namung caket oh nggih ukurane blangkon piro mas kula anu badhe 40 ora ukurane piro 55 55 waduh padha e rasa sido mampir wae karepe kok nek lodrok ngono aja ora. Aku lodrok. Kae sing ngedrame ngdridike ora jamak. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibuku waranggono kathah. Kathah nggih wonten 29 ngono. Iki bintang tamu loro teng Crenu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo? Munyuk ngono wae. Tim, sedulurmu Tim. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetap semangat. Nggih. Tetep berkreasi monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isih ana langit. Wah, mesti estu niku. Panjenengan kudu tetep harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soalnya nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih to. Apa-apa kuwi nak percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti disembadani. Ini nak ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom, jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae mau kon bayar. Mergo yakin percaya. Nggih, ngeten iki mawon pesen kula pokoke sing ngadeg dhewe mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah iki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing semangat, nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora merga dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik. Mugi-mugi budaya tetep lestari, amin. Tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembah nuwun, wilujeng dalu, salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembah nuwun, Nes. Luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho wajah nek omongan cen ape ayo sing penting kan teorine to perkara praktek iki tergantung yang menjalani yo dalang kok yo nek omong wis ben tipek kakangku e liyane aja ayo pengeli pencon iya ya yo nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya padha eleke terus pi urung buka ndekku lho urung buka ndekku ambuh kok ora aku rasane mbuka rahasiane wong kok. Oh, mbuka rahasia apa to kudu mbuka rahasia ya. Wes aku katamu aja to harap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkani sendikane. Sing pundi? Mbak Mega to? Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepati jane. Sepati kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan mantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau ta, sing sia mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Hmm? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Heeh. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jeruk ngono wae kena legi. Terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan.
Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah yo lek GoFood mau lho jare selak kepeng. Lah yo ora apa-apa kok iya. Ora apa-apa Via, heeh. Silakan monggo didahar, nggih, monggo. Gek roti dawane semono kuwi. Karo dedeke wonge wedawa rotine. Niku kebab, Mbah. Lapa ora koloten. Ha iya. Modern, cek. Panganan gondes iki. Lapar iki harus jaga kesehatan. Nek ngelih yo madang. Dicepaki. Segone cetheng. Lawuhe anu kukusan. Kuwi mangan keramik apa? Tengah rompal mangan keramik. Tengah Mbak Mega katuran nembang menapa? Sambung panci dalu. Oh, nggih. Dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwun nanti kok rano. Oh, la wong kuwi kok senengane disegruti kok. Segruti sapa sing nyebruti? Kuwi dalange kuwi. Iya. Apa? Bon sesuk meneng ini arep dienggo pentas ya aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah kok kurang go apa? Lah nanti suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Heeh. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok. Ya ora lah. Kok madi brindili karo. Suwenge tak dol karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan kok. Terus-terus no. Heeh. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe genteng nyambut gawe. Yo kesel kok ya. Tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Bu ya. Bapakne. Senadyan to. Tan ke bumi bocah si jenis ini ciri khas kita nyumli yang metune kok uki itu ya trike jadi mic ini nyuara ini kayak mic ini harus dimplok oh. Jadi suaranya bisa ngomong wae nek nyontor flur orang nyontor orang kok ya yang ngemat-ngemat ke bagian lambe kok ya ayo sing muni yang gun kono kuwi ya ya nek nembang gun lambe kok ya usah oh iya iya kok ya liat pon delok kelek prasetyanku tan kinggang sa ritmo oh gregele ya mahuk iya mak gregel ngono aja. Ini pinter nek kon gawe gregel iki, Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo ae. Ya kek di kake. Lani Mas Kang gemesake. Tembung to iya mring kakangmu baleni ning oh ning kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti gonku mu
Badri Karya Usata apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangapuramu kang mas papocaku Mbah Seono pun anu kesel jumeneng. Oh iya. Ben nguncuk-nguncuk rumiyen. Kesel ya, Mas. Heeh, men ngelemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh, Mbah, engko. Ah wis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas kang merati sakit. Karo HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Yo, oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo bermula saka chatting to. Heeh, terus halo. Hai. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngadani sa kowe iki urung tau kok ngadani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ah iya. Mendah boyo ento sito urip lan ngandika. Kang bisa nyuara diko kang we srono. Nggih, menika sampun menika pun pinangkani Mas. Pun katur pun dipinangkani. Ya apik suarane. Ngadeg tin ora tenguk wae. Heeh. Sumeneng ki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin sing kepenak-kepenak lagune. Iya. Dinggo ngopi ngopo? Dinggo lingkuh mah kepyur ya, Tin. Heeh.
Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh nggih, ajeng teng Gubuk. Mbok pilih panjenengan. Oh mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh nggih, kula ngeten ngomah mawon. Bangke. Gubuk Asmara menika Mbah Gomblo. Oh nggih. Oh Mbah Gomblo malih. Heeh. Wah pancen yo. Biasane Mbah Gomblo nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Mongko iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune lagi ya? Lah saya lagi. Nggih nek aku Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Tangane ngene-ngene asli. Ngopo? Oh, nek sengeta. Nganu irama kok ya. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan nek ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye, Jak? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti siapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Oh, Gusti Yudha kok Mas? Oh deg-deg iki. Gotin. Nar dhisik dhisik. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kok jur ngono ora kena. Eh, ngopo? Wah, kae penggemarmu kalau Sopo Boko Harjo. Tatatang. Si Moban. RT-ne ranti wilayah. Aku arep nembangin. Ya. Catatan sak. Hey!
orang. Mas Kimpoli jan, ngerti aku nek pargo iki marai wutah malah dipargoe terus. Mae kok. Ya opo ngerti ta, kremenane iki sing kepiye? Ah iya. Lah untung aku madhep rono, nek madhep rono. Sodako gundulmu kuwi. Padha ke sodako. Sodako kuwi ya beda ora kuwi kok ya. Ha iya, apa Mas Iso? Ya bangsa beras sembako. Oh ngono. Nek sodako kuwi? Ya beda ranae kudu sodako. Udu ta? Udu. Terus kata lainnya apa? Andum. Rasa melipir melipir. Lanjut ya. Yo, entek nge. Catut nan sak jroning ati. Catut nan atur suwun nggih. Iki sing ana pira ngono sing rung dipinangane. Ah, dipinangane mengko nek gara-gara. Iya. Iki wektune nek iki ora nyandak. Oh, iya. Heeh. Dawe Mbah Gombloh ora budak ora sa esuk-esuk. Iya, wong iki ra aman wae. Aku aman wae. Ya aku isih ujian kok ya, ora iya. Ujian sing mbok bedino. Heeh. Nah, ya ujian sekolah iki lho, Mbak. Iya. Sinaune kudu nggih kelas 3. Iki kanggo menentukan kelulusan. Mulane niku. Wah, iya. Nggih niki kula tak neruske lakon biyen. Oh, nggih. Dikuncikane dipun cupet semeter, dipun pedhot semeter yen nggih dilajengke nek gara-gara. Wah, iya. Nanten lepate anggen kula gegojekan kladuk nyun pangapunten. Nggih, semanten ugi kula. Para rawuh sedaya khususipun warga mriki. Nggih, Mbah Seono, Mbak Tatin, kalian Mbak Elisa nyuwun pamitun menawi kathah kladuke ngatur anggenipun gegojekan wonten ing madyaning panggung. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Ayo nduk tak dirake. Ayo Mak, ayo neruske lakon. Heeh. Mengko guru-guru isih ana wektu. Iya. Kanggo ngunggahke kanca-kanca wiyaga. Heeh, iki kanca-kanca sing perlu diunggahke ya diunggahke. Iya. Poko sing tupa kumelun. Ngeneng ganti asang apa ke winangku sagung cacan pong nanging sanget angin kipi sang resi kaneka putra pong nganjuk sangking wiyati ong ong pan kamu semanjing utri gubit sanggan sangarum kono ganti oko capo sangarat dan hari warku dorong awe sanggaring poro putra lancur lancur pandowo aning madani ngalun nalun negari ngamarto pating bleber pating colo kayak banyu tumpah di daratan.